wa idza kutiba ya wal qamar manzilat sa'din wa idza kutiba nalikane den tulis apa hadal bait ya nalikane den tulis bait dhuwur iku wal qamar tembulan delok dhewe iku manzilat sa'din ana panggonane bintang saat jam piro goleki ben jam ganti lho. Balaka moko tumeka. Wa wa khalin minan nuhus. Wal qamar manzilat sa'din. Balaka kang tumeka apa qamar ya? Wa wa ta qamar. Khalin iku sepi. Minan nuhus sanggup yang bilang naas, dulu ono naas bape, benjam ganti, benjam ganti, si cimara iku mau, bendino ganti, ojo tepak jam naas, jam biro, aku pinta wapal lo jangan ini ya, mau kita pe, wahamalalan go, so peman hu ing hadal bet ya, sing ditulis mau, disai digo, lo no faile tak aja. Wa khamal gowo ing dalal bet man sapa wong. Habatot kuatu minduk ben habatot kang ngopo cowok kendu kabeh nek kekuatan ilang diarani apa? Nek rasa, rasane ilang diarani habatot, mosok medun kendu. Habatot kuatu kang apa kekuatane man? Apa habatot pina? Asale rusak terus ilang diarani habatot apa? Kendu, ilang. Langsung mesti ilang ya, apa ya? Apa kekuatan? Wong sing kekuatannya ilang, moga kena seloro apa? Bagaimana minduk fin songa apes? Apes ya apes sih, jasmani ya. Aumar itu teloro, kena loro, stroke. Aun nadrotin minal jini, aun nadrotin utawa gangguan-gangguan minal jini songko jin, kena gangguan jin kesurupan. Wal insi gangguan untuk menungso ya iso. Fa inna usatam neman iku yang roni ngali man takthirun labet-labet ahliman kang agung wah bakal iso macem-macem naman hasile takthile waya zulan ilang andu sengoman mampu barang yaskuhu fi akrobin yasku kok katakan ya makna murad ya makna asli kok murad yasku kang loro sapa ngerasa loro sapa maneh kene ngerasa loro mandu ing mah loro-loro sing dirasakno ilang kabeh suwe fi akrobi waktu ing dalam cepeting waktu akrobi parek ya koruba parek cepeting waktu gak suwe ilang penyakit-penyakit wa idza kutiba nalikane den tulis apa munggah ya iki urusane kabeh udah ya urusane wifik karo iku mau mati sing bener benek nopo ya wifi ke begi wifi ngiringan ini loh wah ini aku tiap nanya dan tuh apa wifi ya sak nado mana sak dan tuh apa wifi iku gambar iku sak nado mana diwoco ditulis koin durwinya keterangan nih wapuh hero lanten obongi dupo obong rujuk yang wifi kayaknya nggak beja gak aduh
dan apa itu apa wifik kan. Wa uli kalanten kalongaken apa wifik. Ala sobi ngatasi bocah cilik. Kalau ono bocah cilik wong cilik bloko. Dikai plastik sik gak teles. Nalikane-kane banyu ki adus. Bocah cilik lam yaktir kang ora mampu sapa sobi. Ala masih ngatasi melaku. Bocah cilik umur 2 tahun sik gak iso melaku tiba-tiba ya. Gekno iki. Disabukno ngono. Fainau sak temene sobi iku yakwa dadi kuat sobi wae mesti mlaku sobi wae langsung ae moro mlayu gekno wedok-wedok iso nek ndi anak gak iso mlaku-mlaku moro mlayu ae begitulah gamane wa iza hamala nalikane nggawa ing wifik wis ador wifik bed ya nek wifik nek wifik sak beke ngowo ing fikman sapa wong ya kuno kang ana sapa manu kasira kasira taradud fi umurin ya kono men kasira taradud akeh mubang-mubeng balik kene durung kasirono maneh jeneng reca-reca riwa-riwi ya kene kok gak kasil-kasil yo kok lunga teko fi umurin dalam pira-pira perkara sabata fi amrihi mongko tetep man ing dalam urusan manwa engko lak moro lho iya niku termasuk sing gak pai-pai rabi gasido kan gawe iki sai ngro payu sak nalika begitulah gampangane wazalat lan ilang tepak ya wazalat lan ilang apa hayratu bingunge man hak lho bingunge ilang wasoran dadi sapa man robitol jaksi wong kang apa mantep atine makna murid ya mantep atine koyel kuat atine padha wae ya nganut ya iku maknane robital jaksi sakjane kok mentale kuat. Kok cara saiki kuat mentale, kuat atine. Wis dadi wong sing mentale kuat nggih jimat iku digawe jimat. Wa fi hadzal bait iku ing dalam iki labet. Dhuwur wingi maya sabidun ya. Sirru harfilna sirru harfitai utawa rahasiane huruf tak waya sabitun tepat tak tak sa'i siru harfi sa'i sa' wawa di harfu sa' iku nafi'un manfaati lil humiat kage loro panas nek loro panas gawe raja huruf sa' cek panasnya ilang corona ya. Wa idza kutiba nalikane den tulis apa harfu sa huruf sa nek ditulis fikit atin min fiddatin sak potongan sangka perak ditulis nek perak sing dipotong nulise nganggo anu gak wa hamalalan go manha ing kitah lempengan perak ditulisi huruf sa digawe ali-ali. Oh, sing nganggo sapa? Sahibul huma kang duwe lara panas, gekno ya, nek ana lara panas racae huruf sa. Sampeyan ana kotange ya. Wa maha wasariba lan ngekum. Maha ana ngekum ya. Sapa manda ing pan ngekum sapa sahibul huma ya ha ing harfu sa. Mari tulisan sak dikum nok banyu dele nok gone gelas wasari palan ngombe sapa sahibul huma ha ing harfu sa banyu diombe ceglok
Ufiah mongeden paringi waras, sopo sohib waras, loro panasi, penyakit corona ya. Wa idza katabta nalikane nulis sapa sirahu ing fika fika harfu sa nulis huruf sa fika fika dalam epek-epek sira sama nulis huruf sa no epek-epek sampean wa talu tala maca no sir alahi ing atase kafika azzikra ati ing zikir kang bakal teko didungani ngisor iki engko di wa dorobta bihi nyeblek sira utawa gepukno sira kenek bihi kelawan kafika sodroman ing atine wong sik takang karep sira ceblek nono atine wong atine pacar sampean bagaimana pacare mari ceblek dodone tahayya jalaka moko mula-mula sopeman kamar sirbil mahabak lawan cinta wuk sama digudak terus gua ndo dibokong ya kapong kita ini jodoh ya ini kawan di pacar tulis ceblek dodone belek ya ngudak sampean syukur-syukur rahasia ya walahu sirun adhimun walahu ini kedua huruf harfu sa lan kudu huruf sa sirun rahasia azimun kang agung fil mahabbah kanggo cinta wo iku kanggo urusan-urusan cinta tapi yo bisa itu-itu nek sama rabi bojone kadek sedo anu gekno ae nek turu jeblek dodone ya urusan cinta gampang wa'atil muluk fil hawa at fil muluk lan apa kok ngelemes to kira enak apa panjenengan nyenengaken pira-pira penguasa-penguasa malak memuluk makna penguasa-penguasa sik nurut kabeh penguasa-penguasa ring sampean wa arba bidaulah pira andane kekuasaan wong sing andane kekuasaan sik nurut sampean gawe raja huruf sak walau nak kedua harfu sa huruf sa mana hot waton jalilah utai langkah kang agung kang mulio wah langkah sing mulio nah dungone apa cah dungone iki takar umojo sirofia ing dalam huruf harfu sa mari ditulis di dungani ada wata ing dungo iki ngedungone marotan saambalan lo marotan dan saambalan itu ngoni wadzikir nan dikire ping patang puluh sisi marotan sehingga nopo nemi sak ya sapi itu nawa itu lute bikule lailan dalam saben saben dalu cek mandi wal isem asmanin Gusti Allah sing dikawiti huruf sakwi fabitun ismun lain-lain dalam waktu dahulu wana lan rinang lan rino ini asma'ul husna sing dikawai di huruf sakwi diwajo opar ini siang dan malam di mau ala kodri isi to'ai ngantai kira-kira ini mampu nih sampeyan luwe ake luwe apik kata yang duro saya kok teko al khotim sama khadami sampai khadami teko kabeh ku dilatih ya supaya cek teko wabu huruf tapi pedupane yang diobong lho menyane pedupane huruf sak iya apa baik aja kok ngelundung-ngelundung wabu huruf apa iku badru saumin wiji ne badru wiji wiji bawang mbok bawang kok mandi temen kaya ngono tapi nek India bawang dipangan ya
sok muni-muni kraus-kraus aku ndelok ngene dia mangan bawang. Aku yang mutah mangan bawang. Badru saumin. Yang fil holi yungkok kan den kum apa saung fil holi dalam cokak. Karo yang mentak orang tuban cokak. Suwene patang puluh dino, dikum patang puluh dino, patang puluh yauman. Wadzikru tai zikire huruf sa'ang. Takulu ngucap sama siro, bismillahirrahmanirrahim. Sabata tetep kudru, kudrotuka kekuasaan panjenengan. Gusti Allah lho. Tetep kekuasaan jenengan Allahumma hu Allah. Wujudulan wujud jenengan. Fi kidamil kidam. Kodimun kidam ini lamanya lama, selama-lamanya cara saya ini. Iku makna kodim aja dilamaan lho. Cok juru saya selama-lamanya, saklawas-lawasih. Min ghairi kaifin tanpa kaya apa. Aja nek kaya apa malah gak sida. Wala tasbin ora nyerupakno, kaya sapa gak usah kaya-kayonan. Holak tan nutfata wal ala ngdadosaken jenengan-jenengan ya Allah al nutfata ing Banyumani, Banyumani dadi bocah wedok sakmenake. Asale Banyumani kiter-kiter. Dadi irung mata kuping sampean. Wal alaqah Banyumani dilebokno dadi getih kental. Wal mudghah diri mudghah alaqah mudghatan daging kental. Iku sulit tulis salah ya mudghah ngono ya. Salah tulisannya daging kental. Alaqatan mudghatan fakasaunal idoma ya. Fakasauta paring penganggun jenengan paring pang al idoma ing balung bare daging metu balunge. Dadi sama asale Banyumani. Lahmane daging balung ngono daginge rapi kaya dadi awak sampeyan sing nata sapa ya kok iso dadi mata kuping apike kaya ngene. Wa akhrota ngetokno jenengan Allah jenengan at-tab'a fin nafas. Ing top apa cara saiki ya top ngono. Watek ora ya. At-tab'a fin nafas. Piye pan sing ora top ngono. Perasaan ya fin nafas dalam nafsu. Lho, malah ana nafsu sing iso gerakno kabeh iku wajal tanda tosaken ya asam sae srengenge mungko datane manut. Sambung ben lho 360 dina saubengan. Bumi ngumeti srengenge. Ilamarim almarmaring barang. Barang-barang unjudibat kang ketarik apa samsu ilai marang ma iku donga apa ta cah ngene cah binti khabil amri kelawan binti khabil amri kelawan pilihaning perkara pilihane Gusti Allah pilihaning perkara bisiri lawan rahasiane top isiri wateke rahasiane fil qalbi dalam ati ajib mungkin nyembadane jenengan Gusti al amro ing perkara ya khodimae dudu ajib ya khadame iki ye khadame harfu ta mau jenenge bihaqi falikil hab demi hake Gusti Allah kang nyigar wiji vale Gusti Allah sing nyigar wiji. Ben wiji disigar lho kacang dadi loro kok iso ya nyigare sapa nyigare kacang lanang wedok. Dadi sitok wanawa habi wanawa padha wae ta. Vale kel habi wiji wanawa. Iku karo-karo maknane padha wijine. Ajib nyembadan ono siro ya hamyail ya malaikat hamyail malaikat huruf sa bisiriman mirahasiane man ya Gusti Allah
amaro kang merintahno. Sopeman hu bisiriman amarohu hu ing Kanjeng Nabi Muhammad ya. Bainal kaf antarane kaf wan nun nun kun kaf nun kun Gusti Allah merintahno kun fayakunu. Gusti Allah ngongkon kun langsung dadi, kun dadi langsung jenggelek sampean. Qauluhu ita'in wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.